ngerti sopo makmum iwa ayak lama lininto peruh sopo makmum ing tikola bi imamihi ing uba-ubai utau ing ulang alai imam wa yajtami wa an yajtami lan yanto kumpul sapa imam karo makmum fi masjidin ing dalem masjid siji au fi salasi mi'ati dhira'in utawa ing dalem 300 dhira' takriban ing dalem kira-kirane wa ayan wi lan yanto niat sapa makmum al qudwata ing manut awil jama'ata utawa niat jama'ah wa ayyatawa faqalan yanto petuk utawa cocok apa nadmu sholat ima rerututane sholate imam karo makmum wa alla yukhalifahu lan yanto ora nulayani utawa berbeda sapa makmum ing imam fi sunatin ing dalem sunat fahisatil mukhalafati fi sunat dalam sunat sifatnya sunat fahisyatil mukhalafati kang ala sulayane wa yuta bi amlan yang manut sapa makmum hu ing imam niki syaratnya berjamaah atau syaratnya dadi makmum jenis pisanan niku makmum kudu ora roh batale imam kapan jenengan dadi makmum ngemum wong suwiji kok sampean genah nek imame niku batal senajan imame niku mboten genah nek dheweke niku batal niku jenengan le makmum niku pun batal nek mboten mufarokah kok jenengan tetep terus ke jamaah jenengan mah salate terus nek jenengan pas jamaah ngertos imame niku batal.